lemes. Ya wis kita amblekin wis jajal iki. Ya ngono iki.
Kau wabla kena kan lah duluan. Eh. Dukun ini capopo di jari. Dukun ini jari-jari sih jangan pernah bahasa itu bilang nek jatuh cinta kalau si mana. Lagi lagi dapat diri ini lah. Gulung-gulung ngono. Gulung-gulung ah ojek
mana mana yuk kulak kulak. Goreng buri di kau plek nih Maria lagi. Iya. Luang jang kau. Tarik suara ya ngombe. Aku nyanyi kok tuan rumahnya dari ini ya Pak. Ya, wis disiapi piong-piongan wis ya. Piong-piongan. Nyunggi reok. Kok iso nyunggi apa iki lho? Nyunggi reok iki. Mone Pak. Asli gagajelan. Menang aku apa nyanyi. Gak duwe ya, gak duwe. Utuh blabrak iki. Oh, pengen jeneng arep arek nyanyi kok ditakoni ya, ya nduk ya. Nggih, itu nyanyi pokok iki. Seneng. Seneng jarak kok iki ya nduk ya. Heeh. Tamplok ya suwi-suwi tukang kendang iki kok seneng. Heeh, spesialnya Mas Discovery. Ah, menang sih aku akan nyanyi. Ya Allah, gendeng official. Pinggir nopo biarengan, tipiani jodoh lian, loroni nembus nonjeru. Sugiyarto karo Mbak Titin. Tahu
tatu. Oh, jalo eh tahu tatu. Lah bapak endi Bu kok sampean to? Burimu ki apa to, Dul? Endi? Pak, rene to Pak joget, Pak. Apa? Ambungan. Eh, ojo, wis duwe bojo kok darane pelakor aku. Aku kuwi wis bolak-balik dilabrahi bojone wong soale. Heeh, diambung gak mateng, gak apa-apa lah karo banci gak masalah ya, Bu ya. Apa tak dadi pelakor kowe, Dul? Ya ge, sapa sing tak dadi korbanmu? Ya ge. Hah? Apa njambe wedok? Lak wedok gampang mateng, lak banci metu nih, Pan. Wis. Iki maneh Bu njok lagu apa mau? Tahu tatu. Tuhan pengen tahu manggon nang ati nisun seperini beri Iban kleru lak nanu lo nyengkeng iki mah bepopo batukun batukun banyu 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 kurang setelane gak gak kowe ngawur kowe ngawur aku tak aku gak cacat. Oh, wes. Pembene kaya bajul. Tes tek. Hei. Suarane, suarane cek cek lo. Cek cek cek. Wes mati. Cek lawan, cek lawan. Aduh, aduh banyu Bu. Oh, meneh, meneh. Kurang halus, Dek. Tes tes tes. Cek lawan, cek cek. Wes kebakan. Aku gak kepoyo gak gawe pempes soale. Apa Bu? Ancur lebur, apa ne sing ancur Bu? Atine aku tau dilakoni bapake ta Bu. Kasihan. Mas masuk Giarto, mboten gak ada graji, Mas. Nggih graji gulune. Apa Pak? Mas operator gelem setrum, lagi setrum cangkeme arek iki lho. Aja eman-eman ayo kula di setrum. Oh, apa ta Bu iki gak nyawer ngono sorak-sorak ae. Anjir lebur apa tau tak tu iki. Eh, opet masih lambene kelomat, kelamut bener. Sapa? Mengundang hati nison seperti ini terima ke geroso. Oh,
dolar sampe tinggal lo. Ayo bu, goyang. Oh, digegeg. Ndang, kowe iki gak ono pesan, aja meneng ae. Mamiku kaya tau, beli delok tuwek soalnya gama kesel, delok air, delok anak kan mbak, lagi lagi saya ulang nama ya, sawerannya di bagian ya, kelapanya di bagi dua, sayu
Gabo, Bang Gabo. Jaluk bongkok lah, nak gaya mas. Kesabaran lho iku. Kesabaran. Oh, labemu. Pas batuke lho, lek pas batuke lek. Batuk sing esor, Bung. Pengen lima, pengen lima.
gendang. Gendang. Di tepak kayak gabah, tepak gabah. Tepak. Eh, di tepak kayak gabah lho. Nah, dipanggul. Oh, Kak Serantai, gendong.